Mbah tujuannya tiang urip niku kan supados uh, eh, angsal kebahagiaan tentunya bagi. Iya. yeah. pripun mbah carane agar tiang kesang niku sakit bahagia tentunya ah, sakit tentrem sakit aja mau sing penting golek keseimbangan hmm. terus iling diling lek urung iso aja ngisak kebanyakan itu sing terjadi. Keminter konteks maksude Mbak. Engga, maksude karo kahanan iki gur kepengin diwah padahal ora iso nganti utang-utangan ngono kan. Hmm, lah kan. terus lek podo ngetukne tatanane agama, ya tatanane agama ki mau cara kewajibane lakonono terus sing sipate larangan ini indah rono lah kakek gak ngono ya Ba, eh, uh, tenggi ini salah satu agama niku kan uh, ada yang namanya sholat bahnole ya yeah sholat kan lima waktu mm -hmm. nah ini versi ini Jawa niku ku berikun mbak kata sholat lima waktu niku. lek versi ini Jawa kena diarani tapa yoga yes. semadi terap-terapannya coro sembahyangnya wong Jawa yes. berarti uh, apa tapa, yoga, yes. yoga yes. semadi yes. jadi diambil dari kepercayaan tatanan umat Islam ya le, yeah. tapi dari kata syariat, le hmm. lewong jowo tapi penampaan dia, ya. jadi nang kono kono, terus yoga diambil teko sare hakikat, hakikat, wis lunggo, tapi si indermimil ini ku yoga mm -hmm. ya. lah terus semedi ini diambil toriko, menep tanpa nenunen, lewong jowo kan wi, yeah. Makanya tapa yoga semati. Lah yuk -we belajar lunggu. Makanya lunggu ewang belajar semedi diarani nang kono kono ki penampakan kan pikiran kan rono rono. Lambat laun lambat laun wis iso lunggu meneng tapi saya indra mimil. Lah lek semati wis gak ngangge unen unen le. <tuh> uh, terus tujuanin apa mbak? Kados topo, yuga semedi menyatukan antaraning manunggalek kawula karo terus akhirnya iso menyatu okay. di dalam rumah tanggane iso mendapat ketentraman. Okay. Lha, terus lah terus supaya ben oleh wewarae teko guru jati. belajar menenggi bene oleh wewarai teko guru jati. Ini kuni sampun tingkatan semedi mbak. Iya lebih tingkatan teko semedi. Makanya ya kan awalnya penampaan, okay. terus tapa, terus yoga, si belajar wiri tapi saya si punya permintaan. Tapi lah wis semedi ki lepas teko permintaan deh. Ya wis orang ngangge unen-unen lire pasrah kaya dene wit-witan. Nah, misalnya tiang niku badi wonten tujuan, terus badi wonten keinginan. terengganis semedi mau terang sal badi. kedah kosong pikiran. Kosong maka nilai wis olah olah wong pasrah. Tapi tujuan kan jelas ya. Okay. Tapi dengan adanya semedi itu lepas dari permintaan. Tapi kalau Mbah Hala mengendaki di depan kita nanti ada sesuatu. Lah itulah namanya roh mau. Tapi dengan adanya semedi, Duh Gusti aku kepingin roh jaran. Engkau ya roh jaran, tapi dirui. Let, tanpa ada permintaan, Allah mengeding ada sesuatu namanya roh. Antara ini roh harus dirui lain ya. Jadi adanya pasrah sampai Allah mengendaki, ala mengendaki ada sesuatu manja, makanya roh. Roh harus dirui. bah tiang niku ku sakete nek sampun, ba nek badi semedi, pikiran sakete kosong, sakete buteng gada, keinginan nopo-nopo, ni -nopo. ku kuncinin nopo mba. ya saki lah yang jenengan jen omong ni ya tere gurpe naed diomong ini. tapi pelaksanaannya, tapi bisa Kira-kira wong sing wis wani ninggalne rame iki, golek nganti ora iso mbano Senenono sing angel-angel. Siap nuntun Mbahno. Nggih, nggih. Wis saiki tak teko no sing ngomongi Angel kuwi wis rame iki, jawabane urung dereng. ya wis. Nggih. Lha Mbahno dhisik, ngane wani ninggalne rame iki. Jadi yogurt khusus rileks santai melebu metu sing tak tuni, menyatukan alam dan penciptanya sampai tahu adanya kode alam ngono lho le wis tekono lek penake diomongne penak yes. jelas lek angel contoh ini, lek kepengin oleh wejangan itu kok guru jati ya nggih ibaratnya arek sekolah guru ini harus ngajar muridnya ya muridnya rame nganti meja ini juga dia menang kan ngono ya lalu menang baru diajar ngono lho ini kini utaknya si rono-rono gak mungkin deh lagi sih nggak nih ngora jari kasus nyata begini lah aku mah lek orang nyoto tapi lek wiswani nih gak rame ini khusus diarani nyawiji. Le saiki belajar meneng sesok piye ya anakku piye aku. Oh semayanan karo kae. Nyatane ngono kuwi. Ora titik le sangang tahun belajar lepas kahanan sini iki. Le saksine tangga teparo iki. Koe aja percaya lek gur jembung jarine wong sitok loro telu. Sak desa tekanono. Perjalanannya mana? Mana gimana? Ngono loh jahat ini. Semua bisa, leh. Bala apa ngelahiri orang Satu Nyawa bodoh, ya lahir kan orang anak sehingga iklan bi. Lah ngono, leh. Jahat menungso Satu Nyawa ini, leh. Aku mah leh guru Indonesia, tok. Satu Nyawa. Manungsa sak donya kuwi sing penting wis ora bedakne antarane wong karo urip. Ora wong tukaran. Wis. Yes. Wis, yes, tak takoni sing Jepang wong wae dudu. Nggih, tiyang, Mbah. sing Inggris wong wae sing Arab wong wae dudu. sami, Mbah. Lah iya sing Jepang wong wae dudu. Urip Lah iya jane guru wong urip, ya. Lah tarus duwe okay. cara dhewe-dhewe asline katgur wong urip ngene. Nggih. Okay. Tapi lek wis wong urip terus duwe tuntunan dasare kaya Mbahno ya, siji percaya diri. Terus loro wedi diri sendiri, terus ping telu ora leh nyalane kira-kira ramalamu piye? Tentrem marang negara sampai dunia iki. Ayo Mbah, mboten enten perang kadusten rusiah niku banu terus aja so neh mikirene yang di atas nah. ini berarti aku kowe wong sak donya iki kenek diarani Allah tapi sing wujud ya le nggih okay. contone menungso kukoso, ora dunungan nguasani ora nggih lah ngono terus niki banu kan wonten istilah kualat oleh karma. Niku penjelasane pripun, Mbah? Kualat karo karma ya sami so, napa mboten niku ne intine. Padha, padha kene. Padha lek diarani karma iki ngunduh wae pakarti. Lek ora nandur ya ora ngunduh. Ngono ae wis penak. Hmm. Karma iki teko awake dhewe-dhewe, ora leleh teko bapake, ora leleh teko mbahe, teko ibuke enggak. teko pribadinya masing-masing kalau -masing. namanya kind of karma itu. Tapi lek bucah omongane angel karma ni teko bapai, sing tak ini diainane kai. Ya, kelingan ya. Kelingan ba. Ah lek si bucah omongane angel karma ni teko bapai, lek gede nih ora bener sing tinggi gede nih ya. Tan menelah karmane wis ngene teko pribadine dhewe-dhewe. Nggih. Yes. Karma iki undudan ngono kalau orang Bali kan mempercaya yai hukum karma pala ya, ngunduh waing pakarti, wong nandur ngunduh. Bah padhos tiyang wonten Oh, saged pinter piyambak tanpa diajari manungsa so, ngoten niku saged sakit, tumbo teno iso saged nggih carane ya kuwi ya pinter ya terus mandi nggih yeah. disungkani wong jane puwe nak le jane sapa so, ae sing wis iso padha laku temen nggih yeah. liwat dalan siji bener kuwi ya mandi ya pinter otomatis bangun juga eh, iya jelas bukan usah ten guru marik marek marek lagu jelas lagu sang yang tunggal nah saat ini kan kadang apa tiang niku nek patus guru spiritual ini kan hmm. bingung hmm. kadang pun ten putih putih tapi bukan cocok kali hati ne ya, yeah, menawi ada beberapa faktor mungkin gurunya yang kurang pas atau mungkin ajarannya yang kurang sesuai dengan keinginan nah pripun mbah carane sepatus apa yang diajarkan guru spiritual itu bener-bener sing paling bener mbah nah wis malah gamblang nih yeah. No kan wis wani dadi tuntunan ya lah yeah. yeah. nah, Putra Wayasing Podor ini kan tak dudoi dalane bener, yeah. Wis jelas lakune ngene, terus perjalananane ngene, andhap asore ngene kan wis jelas. Nggih. Lah yo jelas kuwi. Cara dasari lek kita kitab kuwi tuntunane kae, kepercayaane mangkane diarani tapa yoga semadi. Mbahno ndudhoi, ya saiki sing kok diomongne Mbahno kira-kira wis dilakoni apa urung? makanya dia ngenani nganti tak tantang tentang ayo saya ini dasarnya ya percaya diri buat dia IDW ojo nyalani terus terap-terapani awalani terpno posok lahiran itu tapi lek wani sing tenanan jadi ini ojo nganti ngapusi awa IDW ini loh ya lah aku raposo paling ngono no karo kan ngono kan lagi gara awa IDW nganti setahun lek ora pas nganti Mbah Noh wani tanda tangan hitam di atas putih to. Reneo tagin kaya unditan. Lha iki akeh le sing wis rene kasunyatan kabeh. Ya lek jenengan kene sik geri-geri. Okay. Sing wis dowo-dowo nek kene kasunyatan. Ka Akhire ya seneng, ngono Rumah tanggane tentrem, rejekine sempulur Ya wajar ya. lorone paling ya sadem panas suatu pilek niku, dilalah niku pun lumrah mbah nek sakit wonten niku lah iki kenyataannya saya kira orang ngandel teko tangga teparo mbah Nogi ki apa tau gering apa ora teko nono mulai dadi manten anyar karo mbah wedok lho rahasiane nopo mbah jenengan kok sakit niku ya nalika kondisi cara terus serang ya mangane ora serba ngawur ngono kan ngantos Iyo lek merdeka le. Merdeka bae set. Iyo penting sing dipangan iki lek teko pangan mbah lu asal lek ku keringeten. tak lumuk niku tak nggih nyenengne wong. Iki sipate Mbahno. Nggih wayangan ping pisang ping pindo ping telu tanpa narik apa-apa iso nglumpukne dulur-dulur, tak jak manganan. Tek niki lek nguwehi tak lumukne tak nggih nyenengne dulur. Daya, tak undang, ayo ngumpul-ngumpul, lek, mangan Kan ngunu kan Ojung nanti, ayo mangan, gak mangan, ngumpul, lewe Ayo, ngumpul-ngumpul, mangan Kan ngunu, lek, mbah no, kan ngunu Karena kaya-kaya, ayo mangan, gak mangan, ngumpul, lewe Mbah no, gak Ayo, ngumpul, mangan-mangan, ngumpul Wih, jadi, anu ini kesenangan unie, mbah no Mbah, hmm, katus poso weton wonten niku wonten rapalane napa mboten Mbah Ora enak mboten Ya yes, wis yes. niat ingsun poso neton ya kae awalane kan niat ingsun <coughs> poso amasane badan abad abadi hmm. terus aduse si, ya ngono niat ingsun adus angedusi badan abad abadi selama 24 jam sore nganti pedak sore terus papakane jenang abang putih jenang katul kembang telon lek enek jajan pasar sak renane neton pasrahir roh gosok mo kowe tak jak nyambut gae, kio pae, trus sampan mangan yogur ngono kwi tok kan yu pinak toh? Ange. nah iyo, tad ini kowe percaya di sik le rong buk tek ni iki sik jari ni mbah no ne, kates bubur, kembang, monten niku ora oh, yes poko yes naliko arpe Potelani, Cawisan ini jenang abang, jenang putih, jenang katul, mm -hmm. terus kembang telon, karo jajan pasar, saya isi ini neton. Mm -hmm. Senen paling telulas, ya renang telulas. Nah yani. mm -hmm. terus isu, jenang uh, isu, banyu ini dihubungi. Mm -hmm. Lalu jajan ini seperti ini, sopo-sopo Lha terus jenange dikak nebite, di sempurna. Nih, wiyo mati gustiala, wiyo ajaran cinta kasih, nendek. Mbah, tujuannya tiang ngurip kan kukan supatus eh, angsal kebahagiaan tentunya, bagi. Yeah. Pripun, Mbah Gita. Iya. Beri Mbah, caranya agar tiang kesang ni kukusakit bahagia tentunya. asa ketentrem saged ayem men toh. Sing penting golek like, keseimbangan. Hmm. Terus eling-eling lek like, urung isa aja ngisah-ngisak-ngisakne kebanyakan itu sing terjadi. Kemwinter kowe maksude, Mbak? Engga, maksude karo kahanan iki gur kepengin diwah padahal urung isa nganti utang-utangan ngono kan. Hmm. Lah nah. terus lek like, podo ngetune tatanane agama iya tatanannya agama kimau cara kewajipannya lakon terus sing sipati larangane indarono lalu kakek okay, okay, gak ngono yole orang ngono asli terus dilantari sabar karawan harimau tapi lewis cukup monggo lewis haiki kewabeh ngisa-ngisa Contone arep riyoyo kancane do sing cukup ya. Pedahe anyar-anyar. Wis e, melok-melok wis ora ketan dhuwit 500 oleh oleh ngridit, silakan ya. Padahal urung iso tenan. Ku risone golek dhuwit 500 sing mau. Lah tekan doto wis baryoyo, bulanane ora nyaur. Kebanyakan ngono kuwi Berarti urung narimo ing Bandung, ya narima monggo diwenangke Mbudidaya karo Ustiar. Jane tatanan agamo ki jan pas jane. Tapi kenyataane larangane kok sih dilanggar. Wis ora berdulianake wong putih-putih ngombe biasa saiki. Nggih. Kasunyatan kuwi. Nggih, Mbak. <tuk> ya ini suara wis ora berduli <tuk> anake wong derajat pangkat iki. Ya terus salah dhewe, boleh enek unen-unene amung mampir ngombe kan ya. jadi asline salah cekelan. Ya <tuk> wong-wong sing ngombe kan salah cekelan. Cekelannya apa no botol kan gitu. <tuk> Salah cekelan wis <wong> asline. <tuk> Ya terutama kalau dari paparan Mbak mari kita menjadi orang yang beriman. Hmm. Ya, kebanyakan sekarang banyak orang yang beragama tapi belum beriman Terus, dan belum berTuhan, cuma beragama tosailian.